Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah ya Fathiratin Nabi Mustafa Habibina Syafiqina Muhammadin Rasulullah SAW wa alihi washabihi wasallam wa dzurriyyati wa barakaatuh Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ala syarri ashabihi nabi wa ala alihi wa sahbihi wa Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب الجنة أشهد أن لا إله إلا أنت ولا شريك لك ولا الحمد لله ولا سمع سمع الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma wa sunnah fahma wa ba'da muttaqina imaman. Allahumma salli ala Muhammad arifin wa ja'al lana khalisan min karim. Marhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-ma'rif Allah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadaran hadir sapa akhir sapa wali wasal takon sapa akhir anu sayyidina Ali faqala nuli kitab sapa akhir bi ayyi dalilin kelawan bukti qala tika sayyidina Ali sahibul mali utawi wong sing duwe bondo yuhasab budi hisab sapa sahibul mal yaumul qiyamati ing dalem kiamat. Sahibul ilmi utai wong sing duweni ilmu yasfa'u iku awet syafaat sapa sahibul ilmi yaumul qiyamati ing dalem hidupnya. Pada panwi berpendapat Sayyidina Ali dia terjawab di kelawan dengan jawab. Ingin terusno cerita ingkang kula ceritakan Nabi iku dawuh ana madinatul ilmi wa aliyatul. Aku iki kutane ilmu, lek Ali iki lawang kuto ilmu. Kemudian krungu kados wonten niku dawuh Kanjeng Nabi tiyang Khawarij niku boten trima. Maksud kalih Sayyidina Ali, mergo Sayyidina Ali niku dianggap kalih Kanjeng Nabi iku lawang kutone ilmune Kanjeng Nabi. Tiyang Khawarij niku kasut. Tiyang Khawarij nglumpukno 10 golongan, nglumpukno 10 wong saka penggiti tiyang Khawarij. Sayyidina Ali ditakoni satu pertanyaan dan harus bisa menjawab dengan 10 jawaban yang berbeda. Takonane namun tunggal tapi jawabannya niku beda-beda. Wong Khawarij niku badhe ngetes Sayyidina Ali. Nek pancen niku Sayyidina Ali pinter tenan, nek pancen Sayyidina Ali niku ngalim tenan, wis tak tes ae. Kemudian dites oleh wong Khawarij Sayyidina Ali. Nah, klenti Sayyidina Ali. Wong siji teko balik maneh dengan jawaban yang berbeda. Wong siji teko dijawab oleh Sayyidina Ali dengan jawaban yang berbeda. Kemudian teko maneh kita boleh Sayyidina Ali, Ali ilmu. Faqala ketika Sayyidina Ali, al ilmu utawi ilmu afdal iku utama minal mali saking pun. Faqala mulai ngucap sapa akhir bi ayyi dalilin kelawan bukti. Qala ketika Sayyidina Ali, al mal utawi bondo yang dari suniku bakal entek. Apa al mal itu ilmu si kelawan tuwune menang. Mururis zamani lan lewati zaman. Wa ilmu utawi ilmu layang dari sunik ora bakal entek apa ilmu
wala yaqdalan ora kakatan sapa ilmu. Pada baru berpendapat sinten ahli dan jawab kelawan jadi dia sing kewolu niku teko malih dari Kanjeng Nabi nggih. Teko malih dari Sayyidina Ali. Tanglet malih dari Sayyidina Ali dengan pertanyaan yang sama. Ya Ali ilmu iku luwih utama ketimbang bondo. Jawab oleh Sayyidina Ali, sing utama ilmu. Buktine endi? Dengan jawaban yang berbeda-beda terus dijawab oleh Sayyidina Ali dengan jawaban yang berbeda. Buktine iku bondo iku bakal entek lek dawane mangsa. Lek wis lewat zaman bondo iku mesti berkurang. Makanya zaman saat ini niku wonten inflasi. Nah, terus biyen niku duit 5.000 niku saged digedamel tugas napa-napa. Lek saniki sudah tahun bertahun-tahun lewatnya zaman 5.000 niku saiki pun kados boten enten hajinya. Nah, terus semakin lama tahun bondo niku boten semakin boten enten hajine. Jadi semakin entek. Tapi ilmu boten, ilmu yang dari ilmu boten bakal entek. Semakin tahun ilmu boten bakal entek. Tapi data itu pasti mengalami sebuah inflasi. Ya, kalau sepeda motor dari 5.000 saat ini pun jutaan. Dan itu inflasi. Terus dia 5.000 wis oleh apa saat ini namung mulai mentorno. Dan itu dia oleh motor HP saat ini oleh pentor. Semakin tahun turun itu semakin berkurang. Itu jawaban itu saya tidak. Bahadoro dan hadir sapa akhir sapa wong liya. Masalah latakan sapa akhir. Faqala mengucap sapa akhir. Al ilmu utawi ilmu afdal iku utama amil mal utawa. Faqala mengucap sapa Sayyidina Ali al ilmu afdal. Ilmu tetap bisa Sayyidina Ali ilmu iku utama ketika bukti nanti dari Sayyidina Ali al-malu yuqassi al-qurban. Bondo niku iso ngatos ati. Wal ilmu utawi ilmu yunawiru iku madang apa ilmu al-qurban ing ati. Bondo niku saged ngatos ati, tapi ilmu niku saged madano madani ati. Semakin mau niku gadah duwe bondo niku semakin mumet pikirannya. Semakin mumet, semakin boten karuan soalnya mikirnya di kerjaan terus itu saged damel atose hati. Kadang ibadah itu bisa perlu. Jadi pikir orang kerjaan terus saged hati ini saged terusaken atos. Hadiran hadir akhir sapa li. Pasalan kita sapa akhir dari kasih mukun-mukun. Faqala mengucap sapa akhir al ilmu afdal amillah. Ilmu luwih utama di tempat. Amin. Jawab Sayyidina Ali al ilmu afdal amillah. Ilmu tetap luwih utama sapa bondo. Bukti nanti jawab Sayyidina Ali. Sahibul mali utawi wong sing duweni bondo yadai iku ngajak-ngajak sapa sahibul mali ar-rububiyata ing ngaku pangeran. Bisa babil mali kelawan sebab bondo. Bayat dari lan ngajak-ngajak sapa sahibul ilmi sapa wong sing duweni ilmu al-ubudiyata ing ibadah. Tidak boleh dikenali wong sing duweni bondo iku biasae ngajak-ngajak mengenai sifat pengen. Terus ibaratnya wong niku bondone kathah, koyok-koyok yang iku dadi raja. Fir'aun niku ngaku Tuhan iku mergo bondone kathah, boten nate loro, boten nate lara. Di bondone niku kathah. Korun ngaku raja nggih bondone kathah. Lah terus lek bondone kathah, kadang niku sampe naik dhewe. Monggo-monggo sampe naik dhewe. Soale ngrasa niku dibondo. Lah niku ngajak-ngajak nulis sepatu pangeran. Sepatu pangeran kan sampe naik dhewe, sak kersane pangeran. Ngajak-ngajak nulis sifat. Tapi lek wong sing duwe ilmu niku ngajak al-ubudiyah, nang ibadah. Wong sing duwe ilmu niku ngajak-ngajak kalau sa'alu lila mertakon sapa akeh ni ing ingsun. Anhada sahid inilah pertanyaan, ta'ajab tu mongko dijawab sapa ingsun, jawaban akhir. Madung tu ing dalem selagi langing sapa ingsun ayat ing kuwi. Baca ulun itu sapa kuwaris, Islam lan taslim sapa kuwaris ulun wis kabeh kuwaris.
Sampai Sayyidina Ali dawuh, wis umpama ana khawaris takon maneh kaya aku niku. Jaluk sak pertanyaan tapi jawaban berbeda. Sampai aku mati, aku bakal jawab jawaban sing beda atau jawabanku sing beda. Kemudian yang khawaris niku taslim kali Sayyidina Ali, mengikuti Sayyidina Ali. Hadisul hadis al-khamisu kana murid an Abi Dar riwayat saking Abi Dar al-Ghifari radhiyallahu anhu Allah subhanahu Allah ta'ala khalimul mursyidun Allah anu saking Abi Dar anau ing sapemene Abi Dar kala iku ngucap sapa Abi Dar kultu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah Kanjeng Nabi alim ngajari sinten panjenengan ni ingsun amalan amal lukar ribu kang paretno apa amal ni ingsun ilal jannati maring swarga wayubah itu lan ngadohno apa amal ni ingsun minan nari saking neraka. Iki saking riwayat saking Abi Dar al-Ghifari. Abi Dar patur teng Kanjeng Nabi. Takok nang Kanjeng Nabi. Jaluk amalan, sinten niku jaluk amalan Kanjeng Nabi, kok yo sampeyan ngajari aku amalan sing iso marepno aku iki mlebu swarga, sing iso ngadono aku niki sangka neraka. Kita tangkep nang dijawab karo Kanjeng Nabi, kala nanti Kanjeng Nabi. Kita amal tangan dalam nalikane ngamal sapa sira sae-sae di atas ing keelekan faat bi mongko ngetut bureni sapa sira ha ing sayiat asanatan ing kebagusan tampu mongko bakal ngapus sapa hasanat ha ing sayiat. Kemudian dijawab oleh Kanjeng Nabi, lek kowe nglakoni keelekan akibat kowe nglakoni keelekan mongko susulen nglakoni keapian. Ngetut buren terus basa Jawane niku ngetut buren niku disusul kiri-kiri. Lek awakmu iku nglakoni keelekan, monggo susulen nglakoni keapian. Terus ben nglakoni perkara Allah, ben nglakoni perkara dosa, atau nglakoni perkara dosa niku disusul nglakoni perkara apik. Mergo perkara apik niku saged ngapus perkara elek sing dilakoni niku. Terus kami kula bakal mencuri nglakoni perkara sing kemudian kula istighfar, kemudian kula ngucap la ilaha illallah, kemudian tak lanjut ke sedekah. La sedekah utawa ngucap astagfirullah niku saged ngapus perkara sing elek niku. Iki Kanjeng Nabi. Iku amalane Kanjeng Nabi sing dijaluk kali aku. Ane sakniki kan kata-kata dijaluk amalan kiai amalan kiai. Ini yang kali Kanjeng Nabi ingatan Abi Dar niku nggih jaluk amalan ning Kanjeng Nabi. Amalan sing marepno nang swarga, amalan sing ngadono neraka. Iku lek nglakoni keelekan susulen nglakoni keapian. Mergo apa? Mergo niku saged ngapus perkara elek. Kala ngucap sapa Abi-Dar, kultu ngucap sapa ingsun. Aminal hasanati apa to iku tetep setengah saking pira-pira keapian. Qaulu la ilaha illallah utawi ucapan la ilaha illallah. Terus Abi-Dar niku takon mana dengan Kanjeng Nabi. La ilaha illallah itu termasuk keapian apa mboten Kanjeng Nabi? Nek ucap la ilaha illallah tok iku termasuk keapian apa mboten? Dijawab oleh Nabi, "Na'am, iya." Ya tapi qaul la ilaha illallah asal hasanati iku sak bagus-bagusé keapian. Dari Kanjeng Nabi sak bagus-bagusé keapian iku ucapan la ilaha illallah. Jadi niku aneh wong kok sing dikano tahlilan niku aneh. Wong kafir ucap la ilaha illallah niku mlebu Islam. Tapi wong tahlilan ucap la ilaha illallah dituduh kafir. Lah niku aneh, wonten kelompok sing tuduh wong tahlilan. Wong tahlilan itu kan la ilaha illallah. Dikirane la ilaha illallah. Tapi dalam kelompok tertentu wong tahlilan itu tuduh kafir. Padahal wong kafir niku nek ucap la ilaha illallah itu dadi Islam. Tapi wong sing Islam tahlilan ucap la ilaha illallah dituduh kafir. Itu aneh banget wong sing kelompok tertentu. Ngoten. Wong tahlilan itu bid'ah, tahlilan itu kafir.
wonten sing ngomong ngaten. Padahal tiyang kafir sing boten Islam niku ngucap la ilaha illallah niku dados Islam. Wa dalam untuk mengatasi iki hikayatun utawi ana cerita. Ana rajulan satu wong lanang kana iku ana sapa rajul waqifan iku wukuf di Arafah ing dalam Arafah. Wa fiya dilan itu kita daru tangan rajul sapa ajare utawi pitu pira-pira waktu. Iki wonten cerita wonten wong lanang iku wukuf di Arafah. Berarti pas musim haji. Di Arafah niku wukuf diange niku gadhe waktu ning tangane niku pitu. Cukup waktu pitu cilik-cilik dari tangane niki kali wukuf di Arafah. Pakola oleh ngucap sapa rajul isyhadu nyekseni sapa sira ani saking ingsun inda rabbina ing dalem tandingi pangeran kita bi ani gambare sak temene ingsun asyhadu iku nyekseni sapa ingsun an ing sak temene kelakuan la ilaha illallah pangeran kang patut disembah iku maujud illallah sapa Gusti Allah wa anna muhammadan ing sak temene kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah utusan. Nah terus nyekeli waktu pitu nyekeli waktu pas wukuf niku kalih ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Menawi wukuf nang Arafah sing didikirno niku mawon. Wong dikira asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kalih nyekeli pitung waktu. Kemudian fanama itu sapa rajul farhan ningali sapa rajul fil manami dalem mimpi kama ya roko oleh ningali sapa nahi sapa wong sing kuwi kanal kiamat apa satu menit kiamat kok komat iku teman-teman jumeneng apa kiamat wa anna wali satu rajul musibah iku dihisab sapa rajul bahwa jabat nuli tetep lalu maring rajul apa anna apa neraka. Nah, kemudian pas wong lanang niku ngipi koyok-koyok niku koyok-koyok nyata, ngipi niku koyok-koyok kata-kata nyata, koyok-koyok kiamat itu wis terjadi. Kemudian pas ketika mengenai hisab, kemudian wong lanang niku pas ketika bari hisab kali pangeran, dihitung amale luwih timbangane oleh abot di amal apik utawa amal cilik. Dan ternyata timbangane niku luwih abot amal loro. Wajabat lahuna, kemudian wong lanang niku wau mlebu neraka, dilebono neraka oleh Gusti Allah. Pas dihisab niku wau, ternyata nasibe niku mlebu neraka. Fa akhadhat nuli ngalah dulu ing rajul sapa malaikat sapa malaikat. Kala pada pulit dalam semusane berjalan sapa malaikat di kelawan rajul. Ila babinari maring lawan neraka. Faidan boleh dumadaan ajaran utai watu mentilkan ajari saking pira-pira watu. Alko iku ngibat no apa hajar nasau ing kawan dewe hajar ala badar ing atase lawane. Pas ketika wong lanang ngeser kali malaikat. Mergo amal olone iku luwih abot ketimbang amal apik diser kali malaikat mek dilebokno nggone neraka. Nah tiba-tiba ngarepe lawan neraka niku tiba-tiba jenggrek ketiban watu niku neraka. Nerakane niku wonten watu. Ora watune tutup lawan niku. Terus malaikat boten saged mlebono tiyang niku nggone neraka lawan boten saged. Kemudian malaikat kalau bala-balane dikon ngangkat watu niku. Boten saged demikian. Kemudian diseret malaikat ketune lawan neraka niku. Kan neraka niku wonten 7 lawan. Neraka niku wonten 7 lawan. Diseret kemudian 7 lawan liya. Badhe dilebur neraka, jelek waktu meneh. Jelek lawane ketutupan mati. Diangkat kali malaikat di boten liya. Dilebur meneh dipindah kali malaikat diseret kali malaikat dilebur lawan liya. Ana maneh patu maneh sampai 7 watu niku nutupi lawan neraka. Lawan neraka kabeh. Tutupi watu 7 watu niku. Nanti boten saged tiyang boten saged mlebu neraka. Mergo ditutupi 7 watu niku setiap lawan neraka. Terus kaget kok iso besar malaikat. Kemudian malaikat itu nggone sore aras. Munggah nggone sore aras, matur nggone pengiran.
Robbana tu pangeran ingsun anta utai panjenengan tak lamun iku semurap seneng panjenengan di amri abadika kelawan perkara nek kawula panjenengan wa ina lan sak temene ingsun lana jitu iku ora nemu sapa ingsun lahu marek abad sabilan lan nemu dalan lan nariman Gusti jenengan iku lak semerap perkarane wong lanang iki mau. Wong lanang iki mau kan kudune mlebu neraka Gusti. Tapi kok aku gak udan nemu dalan gawe deret wong iki mlebu neraka. Allah terus dijawab kali Allah faqala ora ngendika sinten Ar-Rabb sinten pangeran. Tabaraka wa ta'ala abdi itu kawula ingsun. Asahidda yaksani sapa sih. Al-ajara ing pira-pira watu falam tudayi'u uli ora falam tudayi'u uli ora nyak no walajar hakka kaki sira bakai falu kali koyo apa udayi'u iku nyak no sapa ingsun ana ya ingsun hakka kaki sira wa ana utawi ingsun syahidun niku zat kang seni bisa datika kelawan sahadat sira kemudian dijawab kali pangeran yo mergo pas ana dunya niki waktu-waktu iki didadekno saksi karo wong lanang. Didadekno saksi wong iki maca syahadat, saiki waktu iki dadi saksi nang akhirat iso nutupi lawan swarga. Lah mergo waktu niku wau pas ketika tiyang ini wukuf ning Arafah, ucap asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalih genggam pitung niku dadi syafaate tenggone akhirat. Iso nutupi lawan setiap lawan neraka. Lawang pitu niku ditutupi karo pitu watu niku wau sing dikiri lafaz syahadat. Mergo suwedaten teng dunya niki Pak saged dadosaken bukti benjing teng akhirat. Terus kula panjenengan ate sujud di masjid iki, keramik niki saged dadosaken benjing bukti teng akhirat benjing. Gusti, iki wong iki biyen tau sujud nang keramik kuwi. Dengan berarti makanya keluar itu apa asal serius. Saking bangun itu seneng pas tindakan itu masjidnya kok betul seneng. Kalau saya diambil masjid ini kok betul masjid ini terus betul. Tapi nanti tindakan itu masjidnya itu ringan. Saya diambil itu masjid ini terus begini malah itu pindah masjid balik pas tindakan. Begini malah pindah masjid balik itu urut berbeda-beda. Jadi kalau pergi nopo amat itu sakit atau sakit bukti. Lebihnya akhirat benci. Mergo semakin kakak bukti berarti ya semakin kakak kula panjenengan itu angsal syafaatipun Allah. Terus saged nyafaati. Terus umpama kula panjenengan badhe dilebetaken karo kalih pangeran, keramik niki sing nate kula panjenengan sujud niki saged dadosan bukti teng ngajeni Gusti Allah. Wong iki tau sujudnya wong iki aku dadi bukti pangeran nek aku iki pernah disujudi karo Au nempel baru itu nempel kemudian ku saged dadosaken benci dadosaken bocah kemudian ada. Nah kemudian dijawab oleh pangeran, wong iki waktu iki pernah diwaca syahadat, makane iso nutupi loro iki. Kemudian wong iku diseret karo malaikat pedhi pulau swarga. Mergo pintu neraka kabeh niku ditutup, terus diseret karo swarga. Lah kok pas mlebu swarga niku lawange swarga niku nggih ditutup kalih Gusti Allah. Wonge bingung wis kadung suwun nang neraka niku ditutup kabeh. Lah kok pas badhe digeret teng swarga lawange nggih ditutup. Terus bingung, iki terus aku mlebu endi? Kemudian faja'at syahadatu alla ilaha illallah faja'at teko apa syahadatu apa nyakseni satu menit kelakuan la ilaha illallah pangeran kang itu sembahyang maksud ilallah betul wa futihat lan dibuka apa apa pira-pira lawang kulluha sakabeh lawang fadakhala liman sing ing adawab sapa ar-rasul subhanahu. Kemudian tiba-tiba pas lawang swarga itu ditutup, kemudian teko kalimat syahadat. Kalimat asyhadu alla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu teko. Kemudian lawang itu terus terbuka. Terus diangin itu mlebet swarga. Gara-gara apa? Gara-gara keistimewaane lafaz asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Waktu itu didadekno saksi madhep marang pangeran diwacana kalimat syahadat. Bahwa kialan diceritakno, bahakalan cerita
sapa al-imam sapa imam asy-syahid kang Zaid Zud Syahidul Mufti rahmatullahi alaihi an abihi saking bapak Imam Syahid As-Syahid Syahidul Mufti rahmatullahi alaihi ta'ala kala lurus dan Allah alaihi ing atas abi qala ngendika sapa Imam Zaid Syahidul Mufti Inna Musa ing sak temene Nabi Musa shalawatullahi alaihi naja itu munajat sing Nabi Musa Rabbahu ing pangerane Nabi Musa. Faqala nuli ngucap nuli ngendika sing Nabi Musa, ya Rabb, duh pangeran ingsun. Khalaqta nitakno sinten panjenengan. Khalqan ing makhluk. Rabetalan didik paringi sinten panjenengan hum ing khalqan binikmatika kelawan nikmati panjenengan. Waris ikalan rizki panjenengan. Sumata ja'alun muling dadekno sinten panjenengan hum ing makhluk yaumul kiamat ing dalam dina kiamat finalika ing dalam gendine panjenengan. Nabi Musa niku nate munajat kali pengen. Ya Rabb pangeran jenengan itu sing nyiptakno makhluk. Jenengan nggih sing ngrumat makhluk niku wau. Jenengan sing didik makhluk niku wau. Jenengan paringi rezeki. Jenengan paringi nikmat. Jenengan sing keri sehat. Tapi kenapa kok sing paringi jenengan kok jenengan dadekno makhluk iku mlebu neraka? Padahal sing didik nggih sampean, sing ngekei nikmat nggih jenengan, sing ngekei rezeki nggih jenengan, tapi kok jenengan mlebu neraka? Lha iku pripun Gusti? Nabi Musa niku ngajak to Pak. Lalu jawab oleh Rasulullah, "Qala ketika taufa, nuli paring wahyu Allah subhanahu Allah taala paring wahyu subhanahu Allah ilaihi paring Nabi Musa. Ya Musa, Musa, jumenengi sapa sira? Fasrok nuli nandurna sapa sira? Zar'an ing tanduran. Fazaran nuli nandur sapa Musa. Ing zar pasako nirami sapa Nabi Musa ing zar. Maqama lan menengi sapa Nabi Musa alaihi atas zar. Kata hasoda singgo manen sapa Nabi Musa ing zar. Faqala lan ketika sing Allah lahu maring Nabi Musa. Ma ing apa fa'alta agawe sapa sira? Bisa jika kelawan tanggane sira. Ya Musa Musa. Nabi Musa jenengan sing didik maluke jenengan sing bareng tempat maluke panjenengan, tapi kok jenengan ndadosaken maluke jenengan lebu neraka. Padahal sing kaya jenengan sing sehat sing jenengan, sing kaya nikmat sing jenengan, sing dadi urip jenengan, tapi kok jenengan lebu neraka. Kenapa kok gak surga? Musa kemudian dijawab oleh Gusti Allah. Musa, jajaran ta iki? Kowe tanduran sirami tanduran itu sampai wayahe panen karo panen. Nggih Gusti. Terus apa sing lakon pas kowe panen? Jawab Nabi Musa. Ya qala qad rafa'tu tak angkat Gusti. Sing api-api niku nggih tak panen. Sing elek-elek niku tak jan. Qala ngendika sinten Allah taala Fama tarokta nuli orang ninggal sapa sira minus saking zat saya siji. Iku lek kowe panen kabeh apa ora sing tinggal. Terus jawab kali Gusti Nabi Musa, ya Rabb duh pangeran ingsun, mataroktu ora ninggal sapa ingsun ila majaba perkara. La khaira ka ora ono bagusan mujud fi ing dalem iman. Jawab kali Nabi Musa, duh Gusti panenan iki ora ana sing tak tinggal kejaba sing ana loro. Sing api-api nggih tak panen, tapi sing elek-elek sing orang iki tak tinggal. Terus dari mana nopo mesti sing bosok-bosok itu ditinggal. Sing dipendeti lek panen itu apa sih sing api-api, sing bagus-bagus. Kemudian harus dijawab oleh Gusti Allah qala nanti Gusti Allah, ya Musa, fa ini krono sak temen ingsun. Adkhulu iku mlebokno sapa ingsun anar ing neraka man ing wong la khaira kang ora ana kebagusan iku maujud ing dalem mustawe kadawe Gusti Allah Musa aku iki mlebokno neraka nggone wong sing ora tau nglakoni kerapian bablas.
Terus Kanjeng Nabi Musa niku takokane marang Gusti Allah. Madua sinten niku Gusti? Wong sing ra duwe kaapian babar blas niku sinten? Dijawab kali Gusti Allah, wa utawi wong alati yastaqifu umah sapa wong ayakula kalem cipta ucap sapa wong la ilaha ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sapa wong iku sing rampe kebesaran yaiku wong sing ora gelem ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibarat kali Gusti Allah, wong sing ngekeni pagi Gusti Allah, wong sing ngekeni sehat iku Gusti Allah. Tapi kenapa kok malah Gusti Allah sing neraka? Padahal sing ditangani Gusti Allah, sing ngekeni rezeki Gusti Allah, tapi kok dilebokno karo tenggone neraka. Terus ibarat kali Gusti Allah, kowe manen tanduran, karo siramono wis panen ono. Lah iku ana sing tinggal to ora panen. Nggih wonten Gusti. Sing tak tinggal niku perkara sing arep tok padha. Aku yo tinggal wong sing ora ana kaapian babar blas. Wong sing mau ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di wong sing ora gelem ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya otomatis. Mergo sifat Gusti Allah ing lafaz bismillahirrahmanirrahim niku wonten kalih. Wonten sifat Ar-Rahman, wonten sifat Ar-Rahim. Sifat Ar-Rahman niku datang mewalas asih dalam dunia akhirat. Terus sinten mawon niku diwelasi kalih pangeran. Sinten mawon niku diparingi rezeki kalih pangeran. Sinten mawon niku diparingi sehat kalih pangeran. Buat yang niku percaya kalih pangeran, buat yang niku boten percaya kalih pangeran niku tetep diparingi rezeki kalih pangeran. Yang Amerika Donald Trump suami niku boten percaya kalih pangeran niku pesang, boten percaya. Tapi tasik niku kalih pangeran. Tasik kira rezeki kali pangeran. Tasik dikira sehat kali pangeran. Wong sing nyekutuno pangeran, wong kafir, tapi tasik dikira rezeki kali Gusti Allah. Makane kula panjenengan itu boten usah kaget. Kenapa kok tiang-tiang kafir, tiang-tiang sing boten Islam niku kok bondone kok kuwata-kata. Rata-rata elit global ning dunya niku dicetok wong sing boten Islam. Tiang-tiang Yahudi, tiang-tiang sing boten ngucap la ilaha illallah niku napa? Mergo nikmate niku namung dintekno ngene dunya. Mergo sifate Gusti Allah niku wonten Ar-Rahman wal Ar-Rahim. Ing dunya sinten mawon niku diwelasi kali pangeran oleh sifat Ar-Rahman. Dadi wong kafir niku wong sing boten percaya kali pangeran nikmate dintekno ngene surga. Ning dunya tok. Dadi nikmate wis kok dintekno ngene dunya tok. Tapi sifat Ar-Rahim Gusti Allah niku tekan mewelas asih ing dalem akhirat neraka. Dan tekan mewelas asih ing dalem akhirat neraka niku terkhusus dumateng tiyang-tiyang ingkang mukmin. Damel tiyang-tiyang mukmin. Damel tiyang-tiyang ingkang ucap la ilaha illallah. Jadi mati kula panjenengan sing ucap la ilaha illallah iku mangke teng dunya nggih angsal, teng akhirat iku nggih angsal. Nah iki bojone kula panjenengan iki dados namikan hadis utawi hadis asal disuka nomor 6 an Abi Nasr al-Wasiti diriwayatkan saking Abi Nasr al-Wasiti qala ketika sinten Abi Nasr al-Wasiti samitu krungu sapa ingsun Aba Raja al-Aqariki ing Aba Raja al-Aqariki yuhaddisu iku nyeritakno sapa Aba Raja al-Aqariki an Abi Bakar Siddiq saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu Allahu sinten Allah anu saking Abi Bakar As-Siddiq ana Arabian satu wong Arabi ata iku teko sapa Arabi ila Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu sinten Allah taala kalimun sinten Allah alaihi ing atas kanjeng Nabi wassalamu alaikum barang keselamatan sinten Allah ing Nabi. Faqala nuntiqa uli ucap sapa Arabi balik mekano sapa sira ni ing ingsun angka saking sira anaka ing satemene panjenengan takulu iku ngucap sinten panjenengan minal Jumat saking siji Jumat ilal Jumati tumeka maring Jumat liya wa minas sholati lan saking salat
ila sholati lan paring salat kang liya kafaratun iku iso nebus dosa. 5 maring perkara benahuna kang tetep ing dalem antarané kafarah benahuna kang iku tetep ing dalem antarané Jumat ila Jumat wa minas shalah ila shalah liman kedue wong istana bakal nerjan kang kedue sapa makul kabar ing pira-pira dosa kecil. Iki wonten tiyang Arabi niku wong sing desa. Desa niku sowan menawi Kanjeng Nabi. Takon menawi Kanjeng Nabi. Sing dadekno aku mara mriki Kanjeng Nabi mergo jenengan iku tau dawuh. Aku tau krungu niku jenengan dawuh nek teko siji Jumat menawi Jumat sing liya iku iso dadekno tebusan dosa. Nek siji salat menawi salat sing liya iku iso dadekno tebusan dosa. Apa bener Kanjeng Nabi? Berbicara kali Kanjeng Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yo al-ghuslu utawi adus yaumul Jum'ati ing dalam dina Jumat kafaratun iku iso nebus dosa. Adus menawi dina Jumat iku iso dadosaken tebusan nebus dosane kula panjenengan. Wal masyulan laku ilal Jum'ati maring Jumat maring salat Jumat kafaratun iku iso dadi nebus dosa. Aku kodame utai saben-saben jamaah minha saking Jumat ka'amal musyrina iku koyo ngamal 20 sanatan kepada tahun. Faida faragon ing dalem semangsane rampung sapa wong. Rampungna sapa wong minal Jumati saking salat Jumat. Ujisa mongko diwales sapa wong diamali atai kelawan amal 200 diamali atai sanat kelawan ngamal 200 tahun. Adus mengenai dina Jumat iku saged dadosaken nebus dosane kula panjenengan. Tapi boten dosa-dosa sing gedhe. Dosa-dosa ingkang cilik. Mlaku nggone salat Jumat, mlaku badhe Jumatan iku saged dadosaken tebusan dosa. Dan setiap langkah dengan badhe Jumatan atau setiap langkah niku nggone Jumat niku koyo ganjarane sak langkah niku koyo amal 20 tahun. Niku sak langkah tok. Ing masjid sampean lapak pas Jumatan niku sak langkah niku koyo ngamal 20 tahun. Nah pas rampung sholat Jumat, pas rampung lakone sholat Jumat, mongko dibales koyo ngamal 200 tahun. Rawat riwayataken hadal hadis ikhlas hadis sapa Abu Bakar Siddiq sapa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dari Allah anhu Abu Bakar Asy'ari. Iki sampun malam kepiten lah. 23. Nah, ini pas malam 23. Imam Ghazali ini prediksi tentang masalah Lailatul Qadar. Tentang masalah Lailatul Qadar itu Imam Ghazali prediksi lek posone niku dinten napa? Poso awal puasa dinten Kamis. Oh Kamis. Imam Ghazali niku prediksi tentang masalah Lailatul Qadar. Lek posone niku dinten Kamis niku tumibone Lailatul Qadar niku tanggal selawe. Iku cuma prediksi. Lek posone niku tumibone tanggal dina Senin niku Lailatul Qadar niku malam 21. Lek posone niku tumibone dinten Rebo Lailatul Qadar niku tumibone malam 29. Lek tanggal Selasa niku tumibone Lailatul Qadar niku malam 27. Tapi niki namung sebatas prediksi. Dadi lek niki tumibone posone tak dina dinten Kamis, prediksi nipun Imam Ghazali niku Lailatul Qadar niku dinten Selasa malam Selasa niku Lailatul Qadar menurut prediksi Imam Ghazali. Nah niku istihad, tapi dia istihad ulama. Niki nggih kanthi derek karuan bener, nggih derek karuan salah. Kalau Lailatul Qadar niku dirahasiakan kalih Gusti Allah. Ulama niku biasa gitu tentang masalah Lailatul Qadar ibadah. Lailatul Qadar niku istihad, dihitung teko Lailatul Qadar. Lailatul Qadar niku hurufe wonten 9. Sebab kalau itu Lailah niku lam setunggal ya kali lam 3 tak sekawan. Lailatun niku wonten 4 huruf. Al-Qadar
niku wonten 5 huruf. Alif setunggal, lam, qaf, da, ra, dal, ra. Wonten 5. Berarti Lailatul Qadar digabung niku wonten 9 huruf. Nggih. Wonten 9 huruf. Lah surat Al-Qadar niku lafaz Al-Qadar niku wonten 3. Inna anzalnahu fi lailatul qadr setunggal. Wa ma adraka ma lailatul qadr kali. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin salam ya hatta matla'il fajr. Lafaz Al-Qadar dari surat Al-Qadar niku wonten 3. Lah 3 niki wau dikali kali 9. Lailatul Qadar niku hurufe wonten 9. Lafaz Al-Qadar di surat Al-Qadar niku wonten 3. 9 kali 3 niku ketemune 7 ribu. Nah, wonten ulama sing istihad ngoten niku. Dadi Lailatul Qadar niku malam 7 ribu. Tapi niki Lailatul Qadar niki tasih dari asyara oleh Gusti Allah. Wah bener sing ngendit nggih boten salah. Tapi pokoke sing penak-penakan kok Sayyidina Umar pokoke salat Isya jamaah di masjid niku padha-padha kaya salat sewengi suntuk. Kaya salat sewengi, salat Isya jamaah wis ora usah tarawih, ora usah kaya ganjaran iku salat sewengi. Lah kok padha wis pokoke kula niku yakin kok wong sing salat Isya jamaah pasti oleh Lailatul Qadar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.